Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Pangarsanipun para pinisepuh dalah para kesepuhan sedaya, para lenggah kakung talah putri ingkang kita mulyakaken, hadirin hadirat hafidhakumullah. Dalu menika kula matur nuwun dhateng Shahibul Bait Shahibul Hajah ingkang hamengku gati menapa dene ingkang hamengku kersa panjenenganipun Pak Adi Nugroho Banjaran Gintungan ingkang sampun kersa nimbali kula saperlu nderekaken panjenengan sedaya ngaos wonten rangka tasyakuran badal haji Pak Haji Mujiono Bintaroji Tarabu Hajah Sumini binti Sodri. Boten namung panuwun kula dhateng Allah, mugi-mugi matur nuwun kula dhateng Shahibul Bait Shahibul Hajah Bapak Adi Nugroho, matur nuwun kula mugi-mugi kelebet syukur kula dhateng Allah Subhanahu wa taala. Awit menapa junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, inna askarun nasi lillahi tabaraka wa ta'ala askaruhum linnas. Cara jawinipun Kanjeng Nabi ngendika, sak temene wong kang paling bisa syukur nyang Allah ya kuwi wong kang paling bisa matur nuwun nyang padha-padha menungso. Menawi kula matur nuwun dhateng Pak Adi Nugroho ingkang kleres sama-sama menungso, menika maknanipun kula syukur dhateng Gusti Allah. Para rawuh, rukun Islam ingkang cacahipun gangsal menahipun ibarataken sedherekipun griya bangunan, milai syahadat, salat, zakat, poso, haji menika wonten lambangipun piyambak-piyambak. Syahadat pondasinipun, salat sakanipun, zakat cendelanipun, poso tembokipun, kaji payonipun. Dados kaji niku payon. Kula nuwun sewu ingkang dereng kaji menika dereng gadah payon. Kelebus nggih mboten niku. Kadang-kadang cerindil nggih mboten niku. Kula tingali menika tasih kathah ingkang cerindil. Leres. Syahadat pondasine yang menawi damel griya menika pertama kali pondasi. Leres. Bangunan griya pertama kali teng donya niku Ka'bah Mekah niku. Bangunan pertama. Sinten ingkang ngebangun? Nabi Adam alaihi salam. Nabi Ibrahim hanyalah merenovasi. Ngoten niku. Tetes bangunan griya pertama niku Ka'bah niku. Niku. Pramila tiyang menawi damel griya menika langkung utami pondasi pertama niku arai lor kulon, membetuli arah Ka'bah ngoten niku. Terus damel griya niku pondasi peletakan batu pertama lor kulon, lajeng kidul kulon, wetan kidul, terakhir wetan lor. Ini damel griya ngoten niku. Ubenge pondasi tiru tiang tawaf, lor kulon, kidul, wetan, ngalor, ngulon, sambung niki.
Dados niku entuk barokah Ka'bah ngoten niku. Kadang-kadang keng mboten nate ngaos pasang pondasi kok pertama kali kok kidul wetan. Ya ora apa-apa ning niku dudu arah Ka'bah, arahe Australia niku New Zealand nggih mboten niku. Terus damel mbok menawi wonten tukang-tukang sing melu ngaji menbincang menawi dipun sambat tiyang peletakan batu pertama niku lor kulon. Niku terus ngidul ngetan nggih ngalor ngulon sambung anggenipun pasang pondasi niku tiru tiang tawaf niku ampun supe menawi peletakan batu pertama niku maca selawat Ibrahim kama sholaita tekan innaka hamidum majid niku syahadat pondasine salat sakane zakat cendelane mindamel griya niku wonten sakane wonten saka wajib wonten saka tambahan. Saka wajib niku teng jero pilar-pilar konstruksi bangunan 3 meter wonten pilar saka wonten saka tambahan niki tengah jeng niku teras niku saka tambahan. Saka tambahan niku mboten wajib tapi menjadikan indahnya rumah nggih mboten wajib niku bila ana saka wajib ana saka tambahan. Mula wonten salat wajib wonten salat tambahan jenengane salat sunat. Griya tanpa saka tambahan tanpa teras sampun kukuh ning nek disawang isih wagu nggih mboten niku. Wong nek ora tau salat sunat disawang wagu nggih mboten niku. Mboten niku. Syahadat salat ping 3 zakat niku cendela yang menawi damel griya ana cendelane cendela ampun alit-alit nggih mboten sawan omah kok cendelane cilik-cilik bunder itu omahe sampean omah lawet niku mudeng mboten niku cendela ki sing ngombo supaya angine le mlebu akeh yo ganti nang omah ora sumuk nggih mboten niku. Zakat cendela mula zakat infak sedekah iki ndadekno ora sumuk ngono lho iku omah kok jendelane cilik sumuk nggih mboten suwi-suwi kempep nggih mboten malah suwi-suwi badhek ambune ora angine ora tau ganti mula wong sing ora tau sedekah badhek ambune nggih mboten mudeng mboten Pak niku. Zakat, infak, sedekah punya fungsi menyegarkan iman kita. Syahadat, sholat, zakat, poso. Poso niku tembok jenengan nggawe griya kok teko saka ra ono temboke. Niku sanes griya jenengane pendopo nggih mboten niku. Kok awan bengi nang pendopo masuk angin wong angine mlebu terus kok. Mula wong sing ora tau poso imane gampang masuk angin. Kaji payon dadi yang menawi damel griya ngunggahke kap payon wonten donga berbentuk lafal ana donga berbentuk lambang-lambang. Donga sing berbentuk lafal diwaca teng ngisor Rabbana atina fid dunya hasanah sak teruse. Donga sing bentuk lambang dipasang nang dhuwur. Yang nek unggah kap biasanya nang dhuwur cok ana parine nggih mboten. Apa meneh ayo? Ana tebune nggih mboten. Apa meneh ayo? Napa? Hah? Apa? Hah? Ana pisange nggih mboten. Niku donga berbentuk lambang ora dosa ora musyrik ngoten niku. Ana genderane les. Lho kok ndetekke gendera
gendera ki lambang bunga-bunga. Tiang menawi semerep gendera berkibar, bunga atine. Sampai gawe nyanyian, berkibarlah benderaku. Yuk bareng-bareng. Siap? Ben bergas karo ngene-ngene kabeh. Kontrol kolesterol. Hadroh siap? Bisa ora? Yen bisane mau ngiringi selawat, ra bisa ngiringi lagu-lagu nasional, kurang nasionalis. NU punya misi nasionalis religius. Go bareng-bareng, ayo. Iki Pak Tolkah bareng sing kaji. Kayak Pak Nuruddin Buntet. Itu dari koncoku sak kelas sendiri padahal. Pak Tolkah ayo sak kelas. Sing koncoku sak kelas nanti Nuruddin kae. Celokane epeh. Kelingan aku Tolkah yen koncoku sing widok-widok nang kene ana sepuluh kae Mbak Yatmi nak nang Jakarta. Sing witane kae kok dolar sapa? Supri. Sak kelas padha ketok ngono. Aku biyen cok golek pring tuluk munggah ngono kan. Aku kelingan aja golek pring tuluk. Semunggah nang Bodet nang gua kae gitu. Dhuwur Cikarang. Aku kelingan aku biyen cilik. Pring tuluk. Aku biyen kelingan aku. Wong kula biyen nek cilik sekolah nang itu kan metu Banjaran gini mlaku. Nah kalau kadang-kadang mangkat sekolah SD niku karo nggawa doro, kan kok senenge doro biyen iki niku. Doro. Tuh ngene. Kelingan biyen niku. Siap lagu, siap, hadir siap. Siap. Karo ngene-ngene kabeh ben kolesterole mari. Berkibarlah benderaku, Bambang suci gagah perwira, di seluruh rakyat Indonesia, tetap pujaan bangsa. Siapa berani menurunkan engkau, serta rakyatmu membela, bendera putih yang berkibar, berkibarlah selama-lamanya. Alhamdulillah. Ora keplok ora apa-apa. Keplok dhewek wae nang omah. Dadi haji niku minangka payone. Kula tiyang damel griya tunggah kekap slametan. Kok nek wis rampung ngeslup-slupi omah. Nggih mboten. Mula iki syukuran iki bentuk ngeslup-slupi omah. Syukur ki apa? Syukur niku bahasa agama. Para ulama mendefinisikan syukur, as-syukru huwa sorfun ni'am li ibadatillah. Syukur kuwi nggunakaken kanikmatan damel ngibadah. Ngibadah niku napa? Napa mawon sing oleh ridane Gusti Allah. Menawi jenengan waget ginakaken kanikmatan damel ngibadah, maknanya jenengan syukur datang Gusti Allah. Senajan ora apal nyanyian syukur rapopo. Syukur nyanyiane apal pisan. Lawang nyanyian syukur ki sing nyusun wayahe Kanjeng Nabi. Dalam pelajaran SD dikatakan Ha Mutahar. Itu bukan Haji Mutahar, Husain Mutahar, Sayyid Husain Mutahar. Sing ngarang lagu syukur seorang Sayyid warga Kauman Semarang. Kalau isine kaya pelajaran agama betul. Dari yakinku teguh monggo sareng hati ikhlasku penuh. Ayo akan karuniamu, tanah air pusaka Indonesia
merdeka, syukur aku sembahkan kehadiratmu Tuhan. Terima kasih anak-anak. Kan anak didik tidak ada, bapak didik niku, ibu didik juga nggak ada, itu istilah pendidikan. Syukur menika ngginakaken kanikmatan damel ibadah. Lah ibadah niku napa mawon sing oleh ridane Gusti Allah. Lah ibadah niku intinipun dipun bagi dados kalih. Wonten ibadah muqayyadah, wonten ibadah mutlaqah. Ibadah muqayyadah menika ibadah ingkang anggenipun nglampahi mawi syarat-syarat tertentu kados salat zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Ibadah muqayyadah zuhur pamane kudu patang rakaat madhep kiblat, leres suci papane, suci awake, suci kelambine, manjing wektu. Boten niku ana rukuke, ana sujude lan liya-liyane, leres. Salat zuhur senajan wudu ning kok mung sak rakaat rasah. Utawa patang rakaat ora wudu ya. Mudeng mboten. Syarat harus terpenuhi. Ana rukuke, ana sujude. Sujud di anggotane sujud ana 7. Nggih mboten? Bathuk, ana irung, nggih mboten? Terus dengkul, terus sikil, nggih niku. Ki bathuke kudu dibuka ngene iki. Sujud kedangoten niku. Sujud kok ngene ora kena, bathuke ketutupan. Nek ngene malah ora apa-apa. Itu betul itu, kedah betul itu, apa-apa, kedah betul itu, niku, kedah betul itu. So nek do sujud dong ini kabeh apa-apa, salat karo ngene ra apa-apa, udeng betul itu, ping kalih ngibadah mutlaqah. Ngibadah mutlaqah menika ibadah ingkang nggih nglampahi nggak pakai syarat-syarat tertentu. Ibadah mutlaqah contohnya pengajian, nyambut gawe nggih dadi ibadah. Wong nyambut gawe niku sing dawuh ya Allah ngendika harrik yadaka unzil alika rizqa. Allah ngendika obahno tanganmu do nyambut gawe kowe tak doni rezeki dawuh Gusti Allah. Jenengan ora pareng arep rezeki saka Allah yen ra ngobahke tangan nyambut gawe. Kanjeng Nabi mau nyambut damel kok Pak. Kanjeng Nabi menika sedasa taun buruh angon wedhus. Nabi tahu dadi buruh, mula dadi buruh ki ora asor, sing penting halal rezekine, tentrem atine. Nggih betul. Semua para nabi diuji oleh Allah untuk mengembala kambing. Lah kok angon wedhus? Mergo wedhus ki kewan sing paling angel dingon. Ngengu wedhus 7 karo sapi 15, penak sapi 15. Pun apa percaya takon karo sapi karo wedhus kono. Mudeng betul iku. Ngoten niku. Nabi 10 tahun buruh angon wedhus niku. Gangsal 12 tahun Nabi bakul dagang. Nabi jual alat-alat rumah tangga. Nabi tidak malu jualan alat rumah tangga. Kalau Nabi gangsal 12 tahun bakul dagang, yuswa selangkung tahun Nabi sampun sugih, ekonomi sampun temata. Lajeng dados manten pikantuk Dewi Khadijah. Gandeng Nabi pun sugih dadi manten, mahare mas kawine mboten sekedhik unta kalih dasa. Unta setunggal sakniki paling murah 40 juta. Kalih dasa 800 juta. Nabi dadi manten, mahare mas kawine 800 juta. Sementara kalau panjenengan cukup seperangkat alat salat tunai iki betul. Sah ngono. Mudeng mboten Pak niku. Nabi sugih nyambut gawe. Pendiri NU Mbah Hasyim Asy'ari Tebuireng Jombang sampun gadah santri kathah tasih nyambut damel Mbah Hasyim Asy'ari. Sadeyan wonten pasar Cukir Jombang.
Cukir pasarane pendak wage ngoten niku. Mbah Hasyim Asy'ari menawi wage sadyan teng peken Cukir Jombang. Sadyan apa? Nuwun sewu, sadyan soto, bakul baku. Pendiri NU tahu dadi bakul baku, member nek wong NU do seneng rokok nggih mboten niku. Mudeng mboten Pak. Menawi kula terus terang mboten nate ngerokok, terus terang kejaba Ji Samsu. Lho. Iki Ji Samsu. Ji niku Ji Samsu niku basa Cina. Ji iki maknane loro, subuh rong rekangat ngono lho. Sam kuwi telu, maghrib telung rekangat. Suki papat, zuhur, asar, isya, rokok wae ngelingke salat kok. Mula jaman kula teng pondok ana santri sing gawe syair bab rokok. Separuh pakai bahasa Arab, separuh pakai bahasa Jawa. Kalau saya apal syair, yang bagi pak tal akli anta adada, gudang garam Ji Samsu juga bisa. Diwaca nganggo lagu diterbangi kena jajal. Siap hadroh? Siap. Yang bagi pak tal akli anta adada, yen dimaknani cara pondok yang bagi prayoga ba'dal akli ing dalem sakwise mangan apa anta adada yen ta udut sapa sira. Gudang garam Ji Samsu juga bisa. Kalau tekan kene langsung Mas Adi ngerti nek kalau sene Ji Samsu langsung ke rokok loro 100 utur gua. Betul. Teng tanah Jawa niki penanam tembakau pertama ki kiai. Sing nandur tembakau pertama niku kiai. Namanya Kiai Haji Abdullah Takwim yang terkenal dengan nama Mbah Kiai Kedu. Semare wonten ing Kedu Temanggung. Nate dados gaware Mbah Nyai Bagelen. Terus Furqah pekatan kondur teng Kedu. Terkenal dengan nama Ki Ageng Mekukuwan. Nandur mbako pertama niku wonten ing Jelumprit Ngadirejo teng disane jenengane Katekan. Kalau cok ngaji tekan gitu. Jadi penanam tembakau pertama itu kiai. Mbah Kiai Kedu yang terkenal dengan nama Mbah Kiai Dulang Mas, yang bisa menyatukan antara Kedu, Magelang dan Banyumas. Kondangi Mbah Kiai Dulang Mas. Daleme wonten ing Magelang gitu. Itu sejarah. Mila jenengan rawuh mriki ndongaaken nggih sing nembe sing dipun badari haji niku ndongaaken supaya hajine mabrur, amin. Ndongaaken napa haji pun saged dereng. Sing ngasta HP monggo dipun rekam niki ndongaaken tiyang haji. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Taqabbalallahu
hajjakum wa ghafarallahu dzambakum wa akhlafallahu nafaqatakum barakallahu fina fikum taqabbalallahu hajjakum wa ghafarallahu dzambakum wa akhlafallahu nafaqatakum barakallahu fina fikum. Mugi Allah kersa nampi hajinipun, ugi kersa ngapunten dosanipun, ugi kersa anggantos biayanipun berkah Allah dateng kita sedayanipun. Iki saged dipun waos mawi lagu taqabbalallahu hajjakum wa ghaffarallahu dzambakum wa akhlafallahu nafaqatakum barakallahu fi nafikum. Wingi setubar beduk kula ngaji teng Kemiri, nggih syukuran kaji teng Pituruh, kula maca donga ngoten nggo lagu teng Kemiri menika terbangi iso ngiringi. Mudeng mboten niku teng Kemiri menika jajal iso perang iki. Taqabbalallahu hajjakum salim syukuran tiang kontur kaji niki semata-mata nyontoh Kanjeng Nabi. Dalam hadis Bukhari disebutkan kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma qadimal Madinah ai ba'da rujuil haji nahara jazuron au bakorotan rawahul Bukhari. Hadis riwayat Imam Bukhari. Cara jaminipun Kanjeng Nabi menika sakwanci-wanci dugi Madinah kondur kaji pasti nyembelih unta utawa sapi niku. Tapi nek arep mangkate kok on sejarah nyembelih unta atau sapi betul nonton. Terus tiang kaji niku kondure ki luwih rame timbang mangkate ngoten.
Tari bahasa ini mangkate nyembelih ayam, baline wedhus, mangkate wedhus baline sapi. Aja kualik mangkate sapi baline lele dombo. Mudeng mboten niku. Niku. Dadi mudeng mboten niku. Dadi saniki lak wonten tiyang ajeng mangkat kaji pengajian mengadakan walimatus safar besar-besaran. Wis sebar ini meneng-menengan niku kualik niku. Mboten niku kathah teng kutha ngoten sakniki. Arep mangkat ngarana pengajian walimatus safar. Baline meneng-menengan niku kualik. Nggih mboten dosa ning kurang afdal kurang utama. Nggih mboten niku. Dadi bahwa kalau mangkate ibaratnya mangkate nyembelih ayam, baline apa? Wedhus. Mangkate wedhus baline sapi. Mangkate sapi baline unta. Aja kualik mangkate unta baline apa? Lele dombo malah ujar. Mudeng mboten niku. Ngoten niku. Kalau ngaji ki sing tenan, aja setengah-setengah. Pokoknya kuliah ya tenan, ngaji ya tenan, betul? Betul niku, mboten niku. Linangkung niki Pak, niki sampun akhir tahun 1400 gangsal hijrah. Binjang malam ngat sampun gentos tahun 1406 hijrah. Binjang dinten malam ngat sampun lagi badan sura niku inti wulan Muharram niki cara galiye niki cara niki intine tanggal sedasa cara kayune galiye iki tanggal 10 niku. Lah sedasa niku lak cara Jawa, cara Arabe Asyura, nggo sareng Asyura. Mbah-mbah kula jenengan biyen bijaksana supaya wulan Muharram ki sewulan betetet ngertos betetet mboten. Sewulan betetet oleh barokah tanggal 10 kabeh dijenengi 10. Lah 10 ki cara Jawa cara Arabe Asyura. Mbah-mbah kula jenengan biyen bijaksana so anak putuku nek niroke patang kecap ngasura rada angel. Dijupuk tengah-tengah sura. Penak dirungokke nggih mboten. Saka tembung Asyura. Dijupuk sing tengah sura. Nek sing mburi ro'a ra penak rungokke. Pemene ngarep asu ra penak meneh. Kususi ngalup gitu. Jegok barang mudeng mboten niku. Dadi nek nirokke sing penak dirungokke ngono kuwi lho. Terus dadi napa sura. Mboten niku. Asale piye niku? Sing mburi piye? Ro'a. Sing ngarep kurang cetha. Mudeng mboten niku. Niku. Nah, binjang setu sonten bar asar jenengan dipun anjuraken ndonga akhir tahun. Mangke teng musolane masjid piyambak-piyambak bar asar ndonga akhir tahun. Teng kitab Majmu' Syarif sampun wonten lak kiai iki sama gadah. Lah mangke nek pun manjing maghrib utawa bar maghrib ya kena ndonga awal tahun. Iki tuntunane Kanjeng Nabi. Ngeten niku. Syukur tambahi rada bengi sekitar jam 8 napa jam pira ndonga awal wulan. Nggih tuntunane Kanjeng Nabi. Tiap-tiap gantos wulan Allah nguji kula njenengan sedaya kaitane kalian gangsal perkawis. Sepisan diuji kaitane karo keamanan. Arep aman apa ora sing arep. Ping kalih keimanan arep tambah kandel imane apa ora. Ping 3 keselamatan arep do slamet ora iki. Ping gangsal keislaman arep tambah mantep ora le dadi wong Islam.
ping gangsal kapitulungan taufik sasi ngarep arep do entuk pitulung apa ora supaya lulus ujiane iki dongane diwaca donga awal wulan. Ingkang ngasta HP monggo dipun rekam niki donga awal wulan. Nggih maca malam setunggal nggih, utawa malam loro ta malam telu niku malam ngat nggih, ngat sesuk niku nggih. Malam ngat kliwon, malam Senin legi, malam Selasa pahing. Wong Jawa kok ora ngerti pon kliwon legi pahing ora patek Jawa. Mudeng mboten. Kula nalika anggota-anggota DPRD Purworejo botengen kula badan dari berbagai partai kula sanjang yang Purworejo ki Jawane wis mulai ilang ngoten niku. Beda karo Magelang, Temanggung, Wonosobo, Kebumen. Kok ngoten Pak Ki? Lho, tiyang Purworejo ki saiki pasarane wis ora nggo pon kliwon, ning nganggo Senin, Kemis ngono kuwi. Lho ki mboten nek Bumen, Magelang kabeh sik nggo pon kliwon. Jawane sik utuh, Purworejo suda Jawane ngono. Pasar Purworejo sing nganggo pon kliwon mung Garek Bruno, Tegal Sari, Kali Jambe, Kali Gesing Garek niku. Pasar Terukan, Kemis karo Ngat nggih mboten. Mudeng mboten. Seren napa? Hah? Rebo, Winong, Senen nggih mboten. Purworejo Ngat basa dibangun sepi saiki malah. Lho, dibangun udah sepi pasar-pasar niku. Mula apike pasarane iki dibalik kaya mbiyen niku. Nganggo pon wage kliwon legi pahing ngoten niku. Iki Jawane ketok ngono kuwi nggih mboten niku. Niku orang mung blangkonan tok niku lho. Kaya Pak Tolkah. Ini yang ngupon kliwon kudu ngerti. Genah mboten niku. Siap Tolkah. Kaya kancaku mbiyen kelas iki. Isik kan nek sura isik cok ngursi keris barang. Bapak iki lak cok ngurusi keris biyen ya. Ngono kuwi. Mila muga-muga wong Jawa ki balik nganggo pon kliwon. Wong kula niku diundang ngaji teng Johor Malaysia. Niku mriko sik nggo pon kliwon malah wong Johor Malaysia niku. Lah wong ulama besar Johor, Syekh Sirat Sungai Rengit Johor Baru Malaysia ki kelahiran Buntet ngelok ngono. Wong Buntet dadi kiai gedhe nang kono. Biyen ana lagu Tirip Buntet Banjaran Berjan, pecerit Buntet. Kelingan perayu ya apal perayu. Kata niku aku kelingan biyen kok. Iya. Apal perahu sih. Terkoles apal perahu. Rapat Jawa kuwi. Lho ngoten niku. Dali kabeh wis. Mila niki estu minjang setu sonten nggih donga akhir tahun. Terus manjing maghrib bar surupe srengenge donga awal tahun. Lajeng sekitar jam 8 dalu napa setengah 8 donga awal wulan. Monggo ditirakaken kalih sing ngasta HP dipun rekam. Donga awal wulan supaya gangsal ujian iki lulus slamet. Niku diwaos. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salamati wal islami wat taufiqi lima tuhibbu wa tardo rabb
Rabbuna wa rabbukallah hilalu khairin wa rusdin amantu billahi alladzi khalaqaka. Apal? Akeh sing rekam iku di-share. Nggih. Iku le maca malam setunggal utawi malam kalih utawi malam 3. Khusus donga awal wulan niki utamane le maca teng latar, mboten teng jero omah. Maca nang latar karo delok bulan sabit. Karo sekali-kali lindungo karo dangak-dangak. Panjenengan petunjuke kaya ngoten niku utamane lindungo karo delok napa bulan. Ini sing ora ngaji tenan tak kaget kae bareng ngaji karo kiai bercanda kok dangak-dangak napa kae. Ngoten niku. Dadi afdole lindungo karo delok bulan. Malam setunggal utawi malam kalih utawi malam 3, malam ngat nggih, malam Senin utawi malam Selasa. Malam ngat ngaten ampun malam Minggu. Minggu ki gawari londo. Nek Jawa ngat. Jadi nama-nama hari semuanya dari Al-Qur'an. Ahad, Senin saka Quran kabeh, Selasa saka Selasa, Rebu saka Arba'ah 4, Khamis 5, Jumat maknane kumpulan, Setu Sabngatun. Lho, londo biyen ganti ngat dadi Minggu konangan Sultan Agung Prabu Hanyakara Kusuma ngono arep ganti Senin ra sido. Lah Minggu ki dijebuk saka jenenge pendeta Belanda, jenenge Santo Domingus ngono lho. Dadi tembung Minggu ki jeneng pendeta kuwi. Mula sing langkung sae kula jenengan nek ndamel surat undangan, ulum-ulum aja muni Minggu wage, ngat wage utawa ngat kli. Balekke ngoten niku, kan ora ngaji ora ngerti. Mudeng mboten wong londo ki nek menipu sejarah sakaro-karuan. Iku akeh banget sejarah palsu ternyata diselidiki londo niku. Niki mila linangkung niki sura niku wau kula matur tanggal 10 kuwi Daliye. Mila setunggal wekdal Kanjeng Nabi tanggal 11 wulan Muharram tindak-tindak teng perkampungan Yahudi. Nabi preso yang Yahudi tanggal 11 Muharram somo siam. Nabi ndangu, kowe wong Yahudi tanggal 10 Muharram kok do poso napa to? Tiang Yahudi sanjang, Nabi kula niki siam memperingati kemenangan Nabi Musa alaihissalam menang kalih kafir Fir'aun. Nabi ngendika nek kowe do poso tanggal 10 Muharram niate memperingati kemenangan Nabi Musa, aku luwih berhak poso timbang kowe kabeh. Ngoten Kanjeng Nabi ngendika. Lajeng Nabi kondur teng dalem dawuh dateng para sahabat, yen aku taun ngarep ijih menangi wulan Muharram, aku arep poso 2 dina tanggal 9 lan tanggal 10 memperingati kemenangan Nabi Musa alaihissalam. Mula menawi siam Muharram niki ampun namung sedinten, nek mung sedina dikuatirno madan-madani pasane wong Yahudi. Mula Nabi dawuh 2 dina le poso tanggal 9 lan tanggal 11. 9 niku Tasu'a, 11 niku Asyura. Nggih mboten? Kapan niku? Binjang Senin Pon Selasa wage. Ngoten niku. Ora ngerti meneh pon kliwon. Mudeng mboten niku. Mboten niku. Senin Pon Selasa wage. Ngoten niku. Niku. Malah wonten 12 ngamal ingkang perlu jenengan lampahi sak lebeting wulan Muharram. Sak mampu jenengan mampune 3 ya 3 ora apa-apa tidak dilakoni. 12 kala wau
poso, salat, silaturahmi, sowan ulama, nganggo celak, adus, tilik wong loro, usap sirai bocah yatim, sedekah bocah yatim, gawe slametan suro, ngethok kuku aja dingudawa-dawa. Nomor 12 maca surat Ikhlas ping 1000 dicicil kenging sak lebeting wulan Muharram, ora kudu pas tanggal 10. Malah konate mireng niki diwaca nganggo lagu wulan suro umat Islam lakonono kautama cacairo las perkara poso salat silaturahmi sowan ulama nganggo celak atus lan tilik wong loro. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada bi'ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Poso sholat silaturahmi sowan ulama nganggo celak atus lan lek wong loro ngusap sirah bocah yatim sedekah masa enak mayorake keluarga. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada bi'ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Ngusap sirah bocah yatim sedekah masa enak mayorake keluarga ngethok buku aja tingu dawa-dawa surat Ikhlas kaping 1000 padha diwaca. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada bi'ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Poso pasanipun binjang tanggal 9 adalah tanggal 12 bulan Muharram. Upami jenengan tasih gadang utang Ramadan kepengker karo nyarutang rapopo. Ana sing utang Ramadan mboten? Disaur sok iki. Sok tanggal 9 tanggal 10 niat nyarutang Ramadan. Asal yang ngelakoni pas tanggal 10 tanggal 9 tanggal 10 lan tanggal 9 entuk ganjarane double. Yo ganjaran nyarutang, yo ganjaran poso Muharram. Poso pingkali silaturahmi. Silaturahmi niku ndadekno siji jembar rezekine. Loro
dawa umure. Ku sing dawuh Kanjeng Nabi. Iki aja kerep-kerep. Boseni nek kerep-kerep. Kadang-kadang ngono wae gitu. Mula Kanjeng Nabi ngendika zur hiban tasdat hubban. Nabi ngendika kowe iki nek tilik ki zur hiban kadang-kadang wae aja kok saben dina tilik. Boseni nggih mboten niku. Kadang-kadang ngono wae. Ku dawuh Kanjeng Nabi. Poso, salat, nambahi salat sunat nuwun sewu, jenengan nambahi tahajute tambahi kena, duhane tambahi kena. Salat duha niki iso kanggo menghandle rezeki. Niku nuwun sewu, tiyang nek cok salat duha, rezekine gampang ngelumpuk. Mulai yen ana wong wis nyambut gawe ketekuk-tekuk bondo kok ora nglumpuk-nglumpuk, rasah kakan sambat karo tangga, ketara ora ta salat duha ketara niku. Mudeng mboten Pak niku. Iki menghandle rezeki. Termasuk menghandle APBD dan APBN ngoten niku. Salat duha ngoten niku. Niku. Poso, salat, ping 3 silaturahmi. Nggih, ping sekawan sowan ulama, sowan wong alim ki penting. Niku Kanjeng Nabi ngendika man zaro aliman faka'an nama zaroni. Nabi ngendika sing sapa wengi sowan wong alim persasat sowan yang ingsun ganjarane. Nabi ngendika padha uga wong alim kang isih sugeng utawa wong alim sing wis sedo alias ziarah kubur. Dengan tengen ziarah tengen Bazar Kasih teng Bulus cedak nggih mboten niku. Surah dilegakno mriku. Makame para wali tiyang saleh niku Pak ana malaikate sing masang Gusti Allah. Di tiap-tiap makam para wali ada malaikatnya. Dia malaikat punya tugas dari Allah untuk menampung orang yang berdoa di situ. Kok jenengan tunggu teng makame Bazar Kasih tunggu jenengan ditampung malaikat tunggah kenyang Allah. Luwih cepet mandini timbang ndonga teng omahe dhewe. Iki. Bab teng omahe jenengan tidak ada malaikat penampung. Ya ana malaikate malah loro, tapi bukan penampung, pengintai namanya Raqib Atid. Ngoten niku. Iki lho pentingnya ziarah kubur dengan para wali, para ulama. Poso, salat, silaturahmi, nggih. Poso silaturahmi, suwan ulama. Nomor gasal nganggo celak. Celakan wulan sura ki penting. Nabi ngendika sing sapa wonge celakan wulan sura ora bakal beleken sak lawase. Mula sing cok beleken mbok menawa sura ora tau celakan ngono wae. Kula anjuraken linangkung binjang tanggal 9 dalah tanggal 11. Do celakan nggih. Ning aja kandel-kandel nek nyarak melu karnaval nggih mboten. Keten niku. Niku termasuk obat moto celak niku. Kula yo cok celakan kok. Poso, salat, silaturahmi, suara ulama anggo celak adus sura niku wonten. Aduse cukup nang kamar mandine piyambak-piyambak tertutup. Ora kok lanang wedok wudo njegur kali bareng-bareng ngawur atau ngaji. Nggih. Nuwun sewu aduse kaya adus gajah. Sampun ate pirsa gajah adus dening. Iki gajah lanang gajah wedok ngono lho. Aduse teles kabeh adus gedhi. Aja kaya adus bebek banyu sithik. Gajah kan nek adus banyune butuh akeh. Teles kabeh. Nah, supados mboten klentu niate adus, kula tuntun niate. Monggo ditirokke. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul ghusla li hurmati hadzal syahri lillahi ta'ala. Niat ingsun Pak Pung waduh saya penak Pak Pung kok kan bocah cilik jak atus ora gelem tembunge dikai pung dadi mangkat. Sami kalian jenengan selawatan kalau terbangi dadi pung dadi semangat. Niat ingsun monggo Pak Pung krana mulyane ikilah wulan
krana Allah taala. Biur siram bayem nggih mboten, enggal gedhe nggih mboten, ilang larane gari warase. Hebate ibu-ibu jaman biyen ngedusi putrane we karo donga, siram bayem enggal gedhe ilang larane gari warase. Iki ibu-ibu biyen ngedusi putrane karo donga, ibu-ibu saiki ra kober ngedusi karo joroge. Mulai kedadeane beda mudeng mboten niku. Ngoten. Niku bapak adus ben tambah berkas, ditambahi adus kembang kenapa kok ngono. Tuk ana kembang macan kerah. Berkas awake nggih mboten niku. Raingah ini ngono niku. Mudeng mboten niku. Niku. Kowe cok nggo kembang macan kerah kadang-kadang mboten niku. Ngoten niku. Mudeng mboten niku. Poso, salat, silaturahmi, suwan ulama nganggo celak adus pitu tilik wong loro. Tilik wong loro niku di ngapura dening Gusti Allah. Tilik wong loro esuk di ngapura dosane tekan sore. Nabi sing ngendika. Tilik wong loro wektu sore di ngapura dosane tekan esuk. Tilik wong loro dina Jumat di ngapura dosane tekan Jumat sing arep teko. Iku lho. Mula dianjurke do tilik wong loro. Nek tilik wong loro ora pareng meden-medeni walaupun kenyataan. Ana tilik wong loro kandha karo sing loro. Nggon tanggaku iki persis kowe langsung bablas sore kae. Walaupun realita ora pareng ngono kuwi. Tilik wong loro iki gedhekno atine sing loro. Alah tanggoku penyakite ngungkuli kowe saiki waras mancing meneh. Mudeng mboten niku. Ngoten. Tilik wong loro ana dongane. Nggih. Monggo dipun rekam sing asli HP. Upama sing sakit jaler dongane ngeten. Astaghfirullah monggo. Rabbal arsyil azim. Ayyusfiyaka. Kapan sing sakit putri astaghfirullah monggo. Rabbal arsyil azim ayyusfiyaki. Sing loro lanang ayyusfiyaka, dek wadon ayyusfiyaki. Bareng ngono ki wae takon-takon kondisi penyakite. Aja cukup takon-takon sing sadurunge ndongake. Mboten iki aturane ngoten niku. Nek wis nang niku kula matur aja meden-medeni nggih mboten niku. Ndongake ben waras kabeh. Poso, salat, silaturahmi, suwan ulama nganggo celak atus tilik wong loro. Nomor 8 ngusap sirahe bocah yatim. Nomor 9 sedekah dateng lare ya yatim. Nalika Kanjeng Nabi sik sugeng wonten tiyang wadul-wadul dateng Kanjeng Nabi. Ja'a rajulun yasku qaswata qalbi ila Nabi. Wonten tiyang jalan Nabi ati kula menika atos niku ratu mangkat ngaji dikandani ra gelem ngono. Kula kok atine atos terus pundi Kanjeng Nabi? Nabi dangu atuhibbu ayyalina qalbuka wa tutrik hajatak. Apa kowe kepengin atimu lemes? Inggih Kanjeng Nabi. Kepingin penyuwunmu disembadani Allah? Inggih Kanjeng Nabi. Ana syarate terus pundi Nabi? Siji irhamil yatim. Kowe kudu gelem kematian bocah yatim. Namung ngaten Nabi ora isih ana meneh wamsah ra'sahu, usapen sirahe bocah yatim. Sampun Nabi ijo meneh buat imhu min ta'amik, jupukan sebagian rezekimu weh iki bocah yatim. Nabi ngendika yalin qalbuka wa tudrik hajatak, lemes atimu kasil cita-citamu. Pramila menawi jenengan gadah penyuwunan, penjangga, cita-cita dereng kasil, aja cilik ati niki sura mangke ngundang cah yatim diusap sirahe kei sedekah kon donga. Nggih mboten niku. Niku kula kelingan bapak kula biyen nek sura cok nimbali cah yatim gawe keamong-amongan diusap sirahe sedekah sak mampune. Mboten niku. Penting ngopeni bocah yatim. Wonten tiyang kon
ngopeni bocah yatim kok sing diopeni mau mbokne. Sing guyu pengalaman ketara ngene. Mudeng mboten niku. Demi mbokne ki rada enom ngoten YouTube. Nomor 9 ngusap sirahe bocah yatim. Nomor 10 gawe slametan suro. Pinjang tanggal 11 do damel slametan suro nggih. Siji aja lali tinggal aja lali peyek dele ireng. Ping kalih jangan keluwih. Ben duwe daya linuwih nggih mboten. Terus kluban dok nggih mboten. Kluban iki lambang guyub rukun kluban. Ngoten niku. Terus ping sekawan napa jenenge? Hah? Mboten ayam nggih. Syukur tambahi iwak kali nggih bener. Penting niku. Sura gawe ngoten niku. Niki kula ngepos slametan sura ngeten iki derek dawuh Nabi Nuh alaihis. Rumiyin Nabi Nuh dipun uji dening Allah banjir topan numpak perahu. Banjiri rampung rob asap. Nabi Nuh medhur saka perahu pas tanggal 11 wulan Muharram. Nabi Nuh dawuh datang pendereke sing do slamet waras melu aku yuk bahan makanane do dimasak bareng-bareng. Jadi slametan sura derek Nabi Nuh alaihi salam. Nabi sing ana hurufe NO ki Nabi Nuh. NOH. Golek nabi sing ana hurufe HTI ra ono nggih mboten. Mudeng mboten Pak niku. FPI ora ono sing ana NO mboten. Mudeng mboten niku. Nomor pinten mau Pak? Nomor 11 ngetok kuku aja dingu dawa-dawa. Nuwun sewu kuku dawa ki marai penyakitan. Kula matur ngeten iki nyuk do ndelok kukune dhewe-dhewe. Nomor 12 surat Ikhlas kaping 1000 diwaca nggih mboten? Dicicil mulai tanggal 1. Surat Ikhlas ki cara wong kene jenenge kulhu nggih mboten? Mula riyen wonten dongeng Pak. Wonten santri pondok lare enggal 3. Didangu Mbah Kiai, jenengmu jenenge iki sapa? Lare 3 niku jeneng surat Quran kabeh. Loro surat sing pendek-pendek jenengane Ngasri karo Falaki. Lah sing iki surat sing dawa banget jenengane Imron. Rada apal. Wong surate dawa banget iki didangu Mbah Kiai, jenengmu sapa? Kula Ngasri Pak Kiai. Lho, kowe jenengane Ngasri, ki jeneng surat Quran. Kowe jenengane Ngasri kudu apal surat Wal Ngasri. Oh jenengane Ngasri kok. Apal ora Pak? Apal Pak Kiai, jal diwaca. Apal wong cendak banget kok. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa 'amilus sholihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Pak Yai ngendika, kuwi jenengane santri sembodo. Jenengane Ngasri apal surat Wal Ngasri. Aku seneng duwe santri sembodo. Lah kuwi sapa jenenge? Kula Falaki Pak. Jeneng surat meneh. Ngene, kowe jenengane Falaki kudu apal surat Al-Falaq. Apal ora? Apal Pak. Jal diwaca. Apal wong cendak banget. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Pak Yai ngendika kowe jenengane santri gentleman agreement kuwi. Jenengane Falaki apal surat Al-Falaq. Akhire Imron deg-degan nek kan maca. Ora apal wong surate dawa banget Imron. Jenengmu sapa? Peneng wae. Sapa jenengmu? Peneng wae. Sapa to jenengmu? Akhire ngaku, Pak Kiai, kula pancen naminipun Imron ning parabane kulhu ngono lho. Akhire kan maca kulhu. Utek Imron niku nggih mboten niku. Mula paraban iki penting, ada jalan keluar. Ada way out nggih mboten niku. Paraban iki penting teng tanah Jawa niki Pak. Tiang sing paling kendel banget karo londo sing kondang asma parabane. Asmane asli rada ngerti wong-wong. Sing paling kendel nantang londo niku santri pondok.
jenengane asli Antawirya, lahir teng dusun Tegalrejo, kecamatan Tegalrejo, Yogyakarta. Antawirya mondok teng Tegalsari, Jetis, Ponorogo, Jawa Timur, menjadi santrinya Ki Haji Hasan Besari dan Ki Haji Nur Sodik. Antawirya mondok teng Bagelen, ngaji tafsir Jalalain dengan Mbah Ki Haji Baidowi, santren Bagelen Purworejo. Sing semare teng Godekan Bantul, Jogja. Mbah Baidowi santren gadah putra asmane Mbah Ki Haji Hasan Mukibat. Salah satu keturunan Mbah Hasan Mukibat hari ini menjadi Menteri Perhubungan Bapak Insinyur Budi Karya Sumadi, kelahiran Palembang, TIY Bagelen Purworejo. Antawirya menika nuwun sewu ngaji tarekah dengan Ki Haji Taftazani Kartosuro sing semane teng Kayu Lawang sak lor marang niku. Antawirya ngaji ilmu hikmah, ilmu kanuragan, ilmu gembelengan dengan Ki Haji Nur Muhammad Ngadiwongso Salaman Magelang. Ilmu gembelengan iki cara Banser bangsane nguntal gotri barengi bangsane, pring petuk barengi bangsane, kayu stigi lan liya-liyane. Antawirya sedo dipun sarakaken teng Makassar, ujung pandang dekat Pantai Losari. Samunate dugi Pantai Losari, kula sampun ikan kerapu di Pantai Losari paling enak se-Indonesia. Kata anak musisi, konon Pantai Losari itu pantai bertemunya Daeng Lala dan Elvi Sukaisi. Ketemu di situ untuk memadu janji, tapi akhirnya Daeng Lala ingkar janji pindah ke tanah Jawa. Elvi Sukaisi menangis meraung-raung kesakitan karena ditinggal oleh Daeng Lala. Itu kan cuma lagu, judulnya Sumpah Benang Mas. Mudeng betul niku. Genah betul niku. Antawirya patunge numpak jaran putih nganggo jubah serbanan ana kerise dipasang teng alun-alun Kota Magelang. Sak ngisor patung ana tulisane Turangga tinitihan sesekaring bawana. Kuda sebagai kendaraan menjadi bunga dunia. Antawirya oleh pemerintah namanya dijadikan nama kampus negeri di Kota Semarang, di Tembalang dan Peleburan. Bahkan Antawirya oleh pemerintah namanya dijadikan nama Kodam Jawa Tengah dan Yogyakarta. Antawirya terkenal dengan nama Pangeran Diponegoro. Niku asmane asli Antawirya. Asmane Kiai Abdul Hamid. Asma masyhure Diponegoro. Dene asmane komplit Kiai Haji Kanjeng Bendoro Raden Mas Antawirya Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngaloga Sayyidin Panatagama Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Gua Selarong. Apal? Kula baleni mbok menawa ana sing arep ngrekam barang. Lho, Diponegoro niku tiyang soleh, Pak. Tiyang soleh kuwi disebut asmane temurun rahmate Gusti Allah. Boten. Maka sering-seringlah menyebut tiyang soleh. Bila Mbah Mat Watu Congol ngendika, omah-omah kok gelem masang gambari Diponegoro, aman slamet. Dalemipun Mbah Ahmad Watu Congol wonten gambari Diponegoro numpak jaran putih nganggo jubah serbanan ana kerise. Kula nderek Mbah Ahmad, omah kula tak pasang gambari Diponegoro. Kantor pondok tak pasang gambari Diponegoro, kantor MTS ana gambari Diponegoro. Kantor MA kampus ana gambari Diponegoro. Sampeyan masang gambari sapa yo? Nafa Urbah sana. Mudeng mboten niku. Diponegoro ngono kuwi. Ngoten niku. Siguyu pengalaman ketara. Terus ngoten niku. Penting masang gambare Diponegoro. Niki tak pasang ngoten gambare Diponegoro. Diponegoro tiyang soleh dipasang yo ana wong Diponegoro. Menika ngono Allah menurunkan rahmat. Wong soleh niku Pak disebut asmane temurun rahmate Gusti Allah. Yang paling soleh sinten? Kanjeng Nabi. Pramila menawi jenengan kesan nyebut asma Nabi temurun welas asih Gusti Allah. Jangankan sampai menyebut nama Nabi, orang baru menyebut gelar Nabi saja hati dikasih ketentraman oleh Allah.
Kalau grup hadroh saka Bruno iki cok nyebut gelari Kanjeng Nabi. Nabi gadah gelar Habibul Qalbi. Kok jenengan kesan nyebut Habibul Qalbi? Tentrem atine disebut nggo lagu. Kula nate mireng iso nyirakake. Ya Habibul Qalbi ya khairal baraya ya lijil haqqi rasulul hidayah ya Habibul ya khairal baraya ya lijil haqqi rasulul hidayah ya Rasulullah ya Habibullah ya Rasulullah ya Habibullah terakhir niki pun dalu sanget kalau kepingin ing hadir sedaya penyuwune disembadani Allah. Tiang menawi kepingin penyuwune disembadani Allah syaratnya kudu kangen dateng Kanjeng Nabi. Yen ora kangen yang Nabi ra bakal penyuwune disembadani Gusti Allah. Tiang ingkang kangen dateng Kanjeng Nabi menika Pak wonten tanda-tandanipun mencintai amal-amal yang dicintai oleh Nabi. Nabi seneng sholat, sing kangen ya seneng sholat. Nabi seneng zikir, sing kangen ya seneng zikir. Nabi seneng maca Quran, sing kangen ya seneng maca Quran. Nabi seneng infak sedekah, sing kangen ya seneng infak sedekah. Ono ngaku kangen karo Nabi kok ora tau infak ora tau sedekah, ra ngandel nek kangen. Ra ngandel iki cara Banjaran jenengane bel kedes. Kadang-kadang tambahi tairase bareng. Mudeng betul. Kalau ngerti kok. Mudeng betul. Kangen karo Nabi penting. Mila grup hadroh saking Bruno niki cok nyeritake wong sing kangen karo Kanjeng Nabi. Orang yang rindu
kepada Nabi itu bahasa Arabnya asyikun Nabi. Asyik itu artinya rindu. Nabi bergelar Al-Mustafa, maka orang yang rindu kepada Nabi gelarnya adalah asyikul Mustafa. Sering dipanggil ya asyikul Mustafa, hai orang yang rindu kepada Nabi, absir, bergembiralah, binailil muna, keinginan Anda dikabulkan Allah dengan syarat rindu kepada Nabi. Dipanggil pakai lagu ya asyikul Mustafa. Akhirnya ini lagu terakhir. Kalau kepingin lagu terakhir jenengan sedaya sing rawuh pikantuk ganjaran ngungkuli ibadah swidak tahun, awan poso bengi salat sunat. Kanjeng Nabi ngendika idkhal surur ala qalbil mukmin khairun min ibadati sittina sanatan qiyamiha wa siyamiha. Nabi ngendika gawe lega atine wong mukmin siji kuwi ganjarane ngungkuli ibadah swidak taun, awan poso bengi salat sunat. Iki Mas sapa jenenge? Adi Nugroho undang kula. Kula iso teko lega banget atine. Nggih mboten niku. Nek Mas Adi atine lega, kula entuk ganjaran ngungkuli ibadah swidak taun, awan poso bengi salat sunat. Nabi sing ngendika, ora percaya dosa imane ngoten. Kula Nabi sing ngendika gawe lega atine wong mukmin siji ganjarane ngungkuli ibadah swidak taun, awan poso bengi salat sunat. Kamula kula nggih kepingin jenengan do entuk ganjaran kaya ngono. Carane do gawe lega. Upami gawe lega kula kersa mboten. Kula kan tiyang mukmin. Keten paling mung 7 menit gawe lega. Ora nggo ragat. Darani nggo ragat ora. Kula lega banget kapan lagu terakhir iki tak suwun kabeh karo olahraga kabeh. Ngontrol kolesterol carane karo ngene-ngene kabeh. Kula lega jenengan entuk ganjaran ngungkuli ibadah swidak taun, awan poso bengi salat sunat. Kersa mboten? Syukur sing duwe HP karo diuripno lampune HP ini. Siap? Hadroh siap? Ya asyikul Mustafa Yeah.
أبشر بنيل الهدى يا عاشق المصطفى أبشر بنيل الهدى قد رافق الصفا صفا الصفا وطاق والهدى قد رافق الصفا وطاق والهدى. Suwi-suwi keju tangane. Tapi ngeten-ngeten iki penting damel ngontrol kolesterol. Penting. Ngeten mawon atur kula mugi-mugi wonten manfaatipun nggih. Sedaya ingkang saha haji kita doaken haji ingkang mabrur nggih. Putra wayahipun paringono jembar rezekinipun, gampang urusanipun, sinembadan penyuwunipun, istiqomah ngibadahipun, sehat waras badanipun, ical ruwet gentengipun, saleh-saleh putra wayahipun sumrambah dhateng kita sedaya. Allahumma amin. Mekaten sedaya kalepatan nyuwun pangapunten, monggo kita dongani langkung rumiyin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabi rasulillahi ajmain. Alhamdulillahil alamin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li sultanik. Allahumma ya Allah taqabbalallahu hajjahuma wa ghafarallahu dhanbahuma wa akhlafallahu nafaqatahuma barakallahu fina fikuma. Allahumma salli ala Muhammadin al habibil mahbub syafil ilal mufarrijil kurub wa ala alihi barik wa salim barik wa salim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'al bi hadhihi qaryatan banjaran wa mahwaliha ma'muratan bin nur wal huda war rahmah wal hidayah wal barakat wal khairat wal futuhat wal fudat wa kathratil jamaah wat talamid wal arzak wal istiqamah was sihhah wal afiyah wa ala alihi washabbihi barik wa sallim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.